Sarangan kalian Ria Audio Profesional Sound System. Saben wayah wengi mikirno isi ati opo tenan tresno iki dadi siji. Mantep panggonku mikir ra ono sithik kuwate crita iki bakal apik kebukit. Yakin no yakin aku tenanan sumpah ing janji ilo kune tes tenan kurangku sepurane Arad Samanto juga Samadi Wasek Bapak Ibu bareng sinabang bisnis masih datang. Kita bareng lagi Ria Sound System yo. Yakin no yakin aku tenanan sumpah ing janji ilo kune tes tenan kurangku sepurane cenanane ngene spesial terpikis buat yang ada di Cibinong Indonesia, Cibinong area transfernya bos. Mahita Production. Sumpah ing janji ilo kune tes
sampun katuraken satu kali lakon menika sarekan kalian konco-konco Siva, musika makarya sarekan kalian Ria, audio profesional sound system mugi Mahinta Production. Keparang Cos Panglipur sepisan malih wonten ngarsanipun Bapak Ibu para tamu kakung dalasan putri ingkang satu bagya mulya